Assalamualaikum dulur-dulur Sosorang TV. Waalaikumsalam. Piye kabare Swira Kepethuk? Muga sehat. Amin. Amin. Sehat waras selamat ki penting. Amin. Tetap jaga protokol kesehatan. Amin. Jangan lupa pakai masker. Oke, okay. KM. Apa mencintai? Mencintai. Kali ini kita bakalan menjawab pertanyaan-pertanyaan para netizen. Sangat banyak sekali. Oke, kita kok. Oke, banget aku sampai pusing, Mas. Ya. Langsung ayo. Soal pertanyaan pertama. Soal @putri.hh. Kok jarang upload lagi toh? Yo, sawene iki jan raine dhewe rada suwi. Yo tinggal pulau ya nih rada. Ora tahu upload ya, rada suwi ya. Mohon maaf para netizen. Wong do sibuk, ya sibuk. Masing-masing. Toh yo ono PSBB tadi, ya 30. Sekurangnya yo, kanca-kanca. Lanjut pertanyaan nomor 2. Iya. Iya. Waca bleh, nomor loro bleh, oke. Seko kembek 112. Kembek, weh. Kembek. Halo Mas Kembek. Halo. Mas Katul gimana kabar? Jarang kelihatan lagi. Miss you Mas Katul. Nah, cita Katul ini. Katul rasa gabung nang kene gek ono acara. Yuk. Halo, kuwi. Gek ono acara kuwi yo rasa gabung dewi-dewi iki. Ono acara mau gek bucin karo pacare. Iya, bucin e. Jadi karantina rong tahun. Oh iya karo kon iki. Nomor 3. Yuk. Langsung. Ayo cus nomor 3 ge. Oh, nomor 3. Seko sapa ke at Mutia celaloe cuayang Pak Mui. Mutia we. Mutia celaloe cuayang Pak Mui. Aku nopo? Aku ni ditunggu kolaborasinya Kang Dobleh sama Timbel ya. Oh ya. Yo kalau Mutia, yo siap. Kalau matumbun siso, insya Allah dewi minggu bugiara. Rutin upload meneh. Tunggu ake tunggu ake sing ape muka-muka yo tambah subscribe ya. Amin. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Oke. Lanjut ya. Yo. Selanjutnya @Muhammad_Anam. Oi. Us Muhammad. Sok. Halo Muhammad @Anam. Underscore Anam. Ya. Gimana kabarnya Dek Nur? Jarine wis rabi. Waduh. Sapa sik menjawab iki? Bel, terangke. Nek kowe ndak wis Dek Nur ge yo gek ono acara. Dadi wong rabi. Kowe wak rabi Dek Nur. Lu rabi dadi buat para netizen cowok-cowok kalau misalkan ada yang suka sama Dek Nur boleh langsung di santai lu rabi. Gagal rabi. Rabi santai itu lu rabi piwak. Hanya dalam sebuah cerita. Next dari @Bangyos. Piye to lur kok ora tau upload janyong gabut nang omah ra ono tontonan. Oh iya iya. Ki gawe sapa? Bangyos. Kayaknya insya Allah dia minggu-minggu dia secara rutin meneh upload. Ditonton ya. Pantengin. Oh jadi skip. Mas. Di share. Oke. Di like. Di komen. Oke, next. Dari @sabar.sujono. Kok Sosoran TV durung ana iklane isih do semangat syuting toh? Wes semangat. Strong ah. Strong. Mama dhewe iki. Kurang sithik ah. Kurang 1000 jam tayang kok. Heeh. Jam tayang. Iklan. Buat teman-teman semua, jangan di skip videonya karena kita bakalan insya Allah minggu-minggu ini ya. Rutin lagi ya Mas ya. Sesono ake ae lancar. Sesono giveaway murah ya. Yo nek wis mesti kae yo tetep ono. Kasih pantemin ae. Di share ya, jangan lupa di share, di subscribe, di like, di komen. Kanca-kancamu yo kandhani lho, nek nonton. Aja ora. Oke, lanjut. Ki soko sapa ya? Nomor 5 we, soko Raffi STM.
Kenapa mak aturan ini kok kau boyo? Pus tahu kesiram banyu cara. Ini pertanyaannya nggak ada akhlak ini. Nggak ada akhlak. Sumpah. Iya. Yo, wis takdir ini ya. Sekawan bayi, kau yang ngono. Kini ya rasa mutus ya. Ayo dipermak ya rasa ya. Oh, anek saya next. Seko at Aulia underscore putri. Kenapa Rene Mas Simbel kok kaya lebar di antep tawon, Mas? Ki kok body shaming ta Aulia underscore putri? Wah, Aulia, wis sama nih seneng nyong ki teko omong. Sekolahan kowe. Oke, lanjut ya. Mas, piye kabare Mas Yundi? Iki seko Mbak Lailatul. Mbak Lailatul. Mas Yundi ge. Yo. Dek Yudi sehat baik. Iki jane tangane ora iki to. Oh, asa uri, Bang. Hawe. Piye Yudi? Sehat? Sehat. Yudi sehat. Munine saiki gak nganu. Kayak oh saiki nganu tuh akeh doel lho, bane yo kon angon, yo capek ya cili-cili wis kalau ngrewangi wong tua to. Mantap. Ya. Next. Waduh. Wis wae lah, Ki, saking oke ana 1000 punjul iki aku bingung milihne. Di kali part berikutnya yo. Yo. Ini asik. Sakmono sih pertanyaan saka netizen. Semoga membantu kalau misalkan ada pertanyaan lagi boleh di komen. Meringankan beban. Tekono hidup. Hidup. Sing ana nang pikiran teko gawe nang komen ngono ae. Ketik. Makanan kita jawab. Nek iso jawab tak jawab nek ora ya. Yo, sepuro. Kayak PR ya. Oke, ngono wae saka dhewe. Ditunggu video-video yang akan upload. Ya. Pantengin terus. Sekian dan terima kasih. Dadah.